Maha Pangapura. Pak RT Teras sampun lali mengke nggih. Oke, nak gur ngapura njaluk Mas. Meneh ora njaluk duit nih. Ya, kanggo Bu Ranti kalih Bapak Tetesing Tresna. Monggo aja. Mbok menawi badhe pinerak panggung berkah monggo Bu. Ibu ra kersa, pengen nyawer wae. Monggo mriki Bunda.
Iklan Mbak, iklan. Iklannya apa Mas? Proklamasi. Udu. Ya. Oh iya Bapak. saya maca. Ora Mas. Tulung waca nandur Ora dhewe. iso maca kok kon maca, ora Mas. Aku wis wegah kon maca. Lah kono nek titikne komane ning kono. Di mana Mas? Di mana? Coba tunjukin Titike titik ning dan kono, komane ning kono. Pinter banget. Mbak Mas, Pit, sampean. Nggih. iki tamu kinurmatan juga rawuh. Ya. Bapak Haji Yaini Yaini nggih. Bapak Haji Zaini. Ya, bener. Kowe ketemu tangan ya, Mas. Ya, Bapak Haji Zaini ya. Zaini. Ya, terus. Supplier KS. Ya. Rawuh. Juga ana Bapak Haji Masuyetno DKM Ya. Masjid Al Jihad Sarjana Ekonomi. Ya, Nggih, terus itu. ana Bapak Haji Sutriman tokoh komplek KS iki daleme Pagebangan. Nggih. Matur nuwun. Rawuh, sugeng dedaran lenggah sekeco bisa Jawa enggak? Nggih. Insyaallah. Insyaallah ora. Ya Jawa nduk. Oke, Orang ngira lho. nggih. Pak Jebrik lho. Wih jantamune dari kalangan pusat, kalangan KBW metu rene ya Nduk ya. Matur suwun nggih. Simbang malih. Oh niki. Siapa di? Oh saya niki Pak Haji bisa Jawa. Saged Jawi napa mboten? Pancen anu kok Mbak. Oh, ra mudeng Mas. Sing laku maca saya suwek-suweknya. Oh iya. Apa kuwi Nduk? Suwek-suweke. Tak lama-lama nih kan ya. Iya, suwek-suweke iki. Karo ngenteni saweran ke Pak Haji Zaini. Nah iki lho wis ke Pak dikai Haji. Mas, wis dikek paring ini. Iki Bu Ranti. Oh Bu Ranti, oke. Pak Haji Zaini urung, Pak Haji Masuyetno ya dereng, Nggih. Pak Haji Sutriman Nggih. tokoh masak ya urung kok Nduk. Nggih, dereng. Ning lagi raga-raga kok Nduk. Golek korek Oh Mas. korek nggih nggih. Aku iki kok positif akhirnya ora raga-raga. Tresno iki ora mendang. Saya suwe malah tambah dondro. Mergo kowe sing narai yen to Aku ora duwe. Sampun Najan. nggih, Bu. Matur sembah nuwun. najan aku nggono aku kowe wong ra duwe. Heeh. Sing wong duwe wong suka ya Pak Haji ki lho, Nduk. Iya Mas. Pak Haji Jani, Pak Haji Zaini. Masuyetno karo Ah. Pak Haji Sutriman. Ya, Bapak Sing Haji. sugih kono, Nduk. Ditunggu permintaan lagune napa monggo. Nggih, kagem Pak Haji, Mau Pak Haji nyanyi dan tokoh Sendiri masyarakat. juga bisa. Nggih, Monggo, ngoten lho, Pak. Pak. Iya. Wes ya Mas. Nggih. Nak ngono anu sinambi nenggo pamundutan dawuh dari Bapak Haji. Nggih, nyuwun sewu kanggo Pak Mamin, sesepuh kula ugi Pak RT, ugi mangke Pak Madi. Iki trio bos. Nggih, Mbak Anjar sing anyar jumeneng sik karo Mbak Bella. Dua are. Ae. Monggo Pak RT, Pak Madi, Pak Mamin. Ae. Ayo. Bu Ranti matur sembah nuwun. Ditambahi sitok neh Mbak Fitri Tegal melu ngadeg ngene Nduk. Yo. Nduk loro ati dua. Oke. Kurang apa niki ya. Balur, Karo Mbak Mbak Sulur ya. Sulur ya, ya duetke Mbak Sulur karo Mbak Bella. Matur suwun ya Mbak Putri nggih. Mengke tanggal 21 kali Mas Tejo dan Banyu Mili tem dalem jenengan. Mas, Ya. kalau yang melipir gue nembah lho. Apa? Gue nembah Tomo, melipir roh gendang. Engko enek
jatahe dhewe, Nduk. Ayo. Mampir sik to. Oh, mampir sik. Nggih. Gen ra ucul. Gen ra ucul. Sing rawuh wae. Desian ge daya mawon. Pak Thomas ya. Sing rawuh Pak daya mawon. Bae-bae matur suwun nggih. Wes pilih sayang aku apa Mbak Parti. Wes milih dadi bojoku apa bojone Mbak Parti, Bu? Oh iyalah, ya pasti kono. Moga pinara panggung joget, budal. Satu lagi yang mau ke panggung. Ya, Mak, ya. Banyamin juga rawuh nganti lali lagi kita coba dulu. Ini Nduk. Wes milih sayang aku apa dheweke. Wes milih dadi bojoku apa bojone. Bola bali sliramu warani ati.
Nggih, matur sembah nuwun. Sekalian dipun pinangkani dawuh Mbak. Nggih, Mbah. Jangan turun, Pak. Nun. Gubuk asmara. Oh, sik. Lagune kleru, Mbak. Diganti napa? Apa? Gubuk asmara wong ngendikane. Oh, iya Dik, wah sik bae kep. Nggih gubuk asmara to ngersane. Pemara kanca ngono tak kei Dit. Terus piye, Mas? Gubuk asmara le. Gubuk Iya. asmara. Kleru, Mbak ya. Ya. Pak Tomo matur sembah nuwun. Iya. Juga rawuh Pak Sadi dan rombongan. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak ular gak kebak tulisan karo apa kondo Bisa awe yo. Gangdutnya bro. Ya. Banyu mili
Roro Jonggrang. Kagem sedulur ing badhe beksa wonten panggung monggo. Mbak Yu, timbalana dulur-dulur Leo Bata sing arep pengen joget pepanggungan. Oke. Monggo. Bapak Yatmo, monggo. Monggo Bapak Yatmo. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga akeh kang nandang kasmaran waspada nondok prajuritmu kalah perang mulo kowe dadi wani topoyongan kagem Mbah Pardi Mbah Somo monggo ingkang badhe derek beksa Mbah Pardi tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti Pak Mas Uri lanang jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya aku duwe pur kali Mbak Pundut Garwo kagem Mbak Gina kali Nyonya Jebar ampun kondur sek bariki rasa dadi siji ya wong ayu iya Jonggrang apa nyuwunmu tak turuti matur sembah nuwun Dek ini dari keluarga MMS Merak sing duwe logistik ayo ya Mbak Dina kali Nyonya Pur ampun kondur riyen Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora apokal akeh kang nandang kasmaran awas padakno prajuritmu kalah perang mulo kowe dadi wani topoyongan Nyonya Pur ampun kondur sik aku lali Bayanmo monggo Bayanmo Pak Yamin monggo bablas podang kuning ya Mas ya tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti Mbak Yatmo lanang jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damarmaya duwe aji
Fitri kene ngadeg wong ayu buat karo Mbak Anjar podang kuning budi dawa saking Mbah Yatmo. Bapak Pasiran, monggo Mbak Kok. Bapak Masuri. Mbah Senen. Dok, ini Dok, diberkasmane Mbah Senen. Matur suwun bae. Matur suwun nuwun Mbak Yatmo. Bubuk asmara Mas, salam panjang. Dawe Mbak Yatmo, bubuk asmara. Maka paripurna niki ra iso dadi siji. Dawe Nyonya Pur kali Mbak Dina. Iki mau senyawet Mbah Yatmo. Pripun Mbah Yatmo? Keluarga MMS Merak. Oh nggih. Matur suwun nuwun, terima kasih. Dintekke sih, Nduk. Bablasken apa? Suwuk, Nduk. Suwuk. Catetan sajroning saya berhati
Ayo Mbak Sulur, Mbak Fitri nggih kali Mbak Bella. Mbak Fitri, kowe Tenang. lenggah karo Mbak Somo sik ya. Nggih. Heeh, Aku apik medang sik karo Mbah Somo. Atang-atang. Mbak sapa jenenge? Oh, Mbak Sani. Salah berarti Polres. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Kagem keluarga Pak Warno dari anak lanang Sugerawo. Mbak Dina, Nyonya Pur, matur sembah nuwun. Yeja, cerah foto production. Yeja, yeja. Mbak Somo, monggo joget dengan Mbak Somo. Aja Mbak Sali. Iya, Mbak Sali. Yeay. Pak Pur, matur sembah nuwun kalian Ibu. Baik. Ya, habis ini ya kan lo. Mbak Mariata, matur sembah nuwun. Joko Sugerawo. Pokoknya ngerurat saping gunung orang menyat. Yo, bariki bablas ke saping gunung. Oke, baik. Aja sumelang wong ayu. Tresno iki ora bakal layu. Bablas saping gunung ya, Mas. Suwi aku balik. Yo, bablas sampai gunung ya. Catur kanggo Mbak Sali sampai gunung. Saping gunung. Pak Ambon, Pak Ambon, matur suwun. Ayo sayang.
caping gunung mah. Lagu Hobi. Hobi pokoknya nek ora caping gunung nyong ora gelem joget. Ya, betul. Ya. Masuk. Syukur bisa coba kowe sewang legae Mbak Yasin. Mama Singo, Bapak iki Mama. Mama Buntin. Iya. Bojomu tak sini ya. Dek. Mbak Yasin gini nih ya. Saya balik kan kono dong. Oke. Mama Singo. Ayo Mbak Sali. Sekarang Mbak Yasin. Ayo Pak Bos melu joget Mbak Sali. Jarene napa? Ninggal janji ning saiki apa Dok. Piye, Mas? Jane sesepuh botok ki piyane Nyidam penak. sari. Lho nggih piye, Mas? Iya. Iya, Pripun, iya. pripun? Sesepuh botok ki piyane Pripun, penak. Mas? Rawuh, Rawuh. mbok ceraki lenggae, mbok ucapke syukur rawuh Mbah. Ngono ki kayak duit kowe. Sing pundi, Mas? Ora percaya. Contohnya. Mbak Yasir coba ya. Coba pikir. Endang, contohnya Mbah percaya, Yasir ya. lah ya. Pada Endang, ke. heeh. Jare pengen sugih kok ora gelem nyak-nyak ya. Lah iya to, Mas. Nggih. Lah kowe ra ngongkon aku kok, Mas. Nah, Ayo, ayo. syukur rawuh Mbah ngene ya. Mesti kayak duit ya kene ki apian. kok. Ayo, Bel. Tenang. Ayo, Bel. Kowe sik wae biasa. Ayo, Bel. Kowe wae ra apa-apa. Ayo, Bel. Ayo. Kene gen nyunggup panggung. Iya, ora ngono, kancaku Oh iya. sapa? Tak Eh, derek. rembukan apa? Syukur bisa nyawa. Bablas Nyidam sari nggih, Mas. Toko salaman turutan. Kok ngendi tok kon salaman? Rawuh Jaya ya. Ini mah ya Mas ya. Kabeh rawuh Jaya mawon. Matur sebagai perjuangan. Makanya Bablas Nyidam sari nggih, Mas Flores. Ayo, Mas. Kesuwen soalnya kesuwen. Kesuwen lah mau munggah mau lo. Oh, kesuwen. Heeh. Telat. Telat lah mau munggah Telat. mau Mas. Kapok. Iya, iya. Telat. Nyidam sari, Nduk. Nggih. Ya. Mas, Tapi njaluk jaranan sik. apa? Njaluk jaranan sik. Tenan apa ora to? Heeh. Kilo 50. Kilo. Oh nggih. Ya, iya, oke. Jangan sih kok mata duitan kok. Sampai jadi. Yo.
energik dulu. Masa? Emang kenapa itu dia? Faktor U. Saiki wis tuwa ya, Mas. Iya toh Mas, amesane kok nak selang jantung. Wis ngono wae, jono duit. Urung dadi. Mas, Iya. Mbak Kakung ngersake apa mau sambal kemangi. Oh nggih. Iya. Ngene wae ya. Ajak lalen. Ngidam sari Ngidam sampai sari kemangi dulu. ya. Ah, siap. Yuk. Wis ngono wae, Mas. Reo kelek. Reo kelek, Mas. Pol. MC-ne koyo celeng. Gua weh. Ya ampun, tek mesakne men to ya, Mas. Kowe kok ora continue to, Mas? Piye Mas? Jalan po babi. MC-ne koyo celeng. Jelas kuwi emang iya. Gah, asu wae Mas Ganesha jegok. Nyidam sari saya Mas. Operator sound tolong kesini boleh? Hah? Operator sound tolong kesini. Boleh. Ngidam sari saya Mbak Pit ya. Monggo. Mas Flo. Operator suruh kesini tolong. Ayo Mas, sinten namanya Mas sinten ya? Mas Doni. Sini Mas. Selak isen dek yo. Ae. Ayo yo. Karo juga rawuh. Ayo Mbak Sari ayo. Katujan. Sini jogetnya sini deh. Mama Andre. Ben jembar. Mbah Sali. Piyayi kene iki ya apik-apik. Kowe gelem rono nyaket lenggahe Ibu Andre, Pak Marah mesti paringi duit. Kowe ngapusi aku kok, Mas. Lho. Mau aku ora tangane. Kowe ngapusi aku kok, Mas. Mbah Yasin ki reng maringi. Aku enggak suka. Dereng maringi to, Mbah. Empun kok. Oh, dereng to iya. Urung, Mas. Urung, Mas. Diputer. Oh, lagune rong wis maringi to. Dereng. Oh, nunggu lagune. Oh iya. Lah nek Mama Andre coba kowe dhewe coba. Ayo kowe dhewe. Coba buktekne coba. Percaya? Karo nyanyi ngidam sari lebokna. Monggo. Nalika sliramu ayo Mama Andre. Lagune apa, Bu? Bablas loro ati dua. Ayo, loro ati dua ya, Nduk.
sedaya warga Leo Bantar kita tetep goyang ruko nyawiji. Rondo sing liya sayang aku apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojoke bola bali aja gawe larane ati aku ora kena ati tambahani Suwun Mbah Sali. Lho buktine saka Mama Andre aku ora diparingi ta. Oke sing ketinggalan sambel kemangi Mbak Fitri Sulur kali Mbak Anjar. Ya hu ya hu ya hu ya. Lo lo lo. Jangan asal
Mas Sampun Mbak katur nggih Mbah Kong, Mbah Uti. Paringi tali katresnan 200.000 saking Bapak Suparne. Mbak Anjar. Jambumu api ya? Iya, Ora, ora Pak Suparmen putih nggih. Mbak Suparman. Suparmin. Oh, Mbak Suparman. Kelingan manis semeng. Terus kelingan manis kemuyune. Tresno lan kasih sayange. Karep atiku pengen dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelong asa rasane ati yen aku ora klakon melu duweni. Monggo kanca-kanca Karang Taruna muga rambut alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut yen rong rondo ra kena dirembuk. Biasa wae, Mas. Pengen aku pengen anggere-anggere semua. Mbak Tegal, pengen. Mama kan takon ngatasi jambu alase manis rasane najan bilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni. Kagem Bapak Suparmen ya Mbak ya. Oke, Mas. Bapak Suparman sing pundi to, Mas? Teng dalem Oh, ayo. kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut yen rong rondo ra kena dirembuk. Jambu alase manis rasane najan bilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni. Nggih, Mas. Yo, Bapak saiki- Suparman sampun nggih lagunya. Nggih, sinaosa ya pun kondur tetep dipinangkani. Oh, nggih.